Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa anzil alaina al-waqa'ata wa ilmika al-muqarraba indaka wa inda rasulika sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para bunyai, para sesepuh, bini sepuh ingkang tansah kula ta'zimaken, wabil khusus nurul jamaah Masjid Mugi Barokah ingkang insyaallah dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Tiada ucapan yang indah untuk kita haturkan kehadiran Allah selain daripada puji syukur kehadirannya biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kula panjenengan sami taksih dipun takdiraken dening Allah saged bermuajahah di majelis ilmu niki kanthi keadaan sehat walafiat boten mangke alasan setunggal punapa kemawon. Rahmat salam mugi tetep katut kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun mugi-mugi sedaya ingkang hadir wonten menika majelis angsal pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Suasanane niki pun nyedeki botol nih. Suasanane pun nyedeki botol nih. Niki pun lebet besar apa dereng? Dereng. Yes. Tapi pun kathah sing mulai berangkat haji. Awake dhewe sing dereng bidal muga-muga benjing saged ditakdiraken saged bidal mriku malih. Allahumma amin. Sing sampun bidal nggih muga-muga iso budal neh. Amin. Sing penting awake dhewe ndonga ya karo usaha. Maca surat Ikhlas sing akeh. Surat Ikhlas sing akeh urung budal-budal ya surat tanahe. Diikhlasne. Surat tanahe sing diikhlasne. Tapi ngeten Bapak. Tapi Gusti Allah niku paring hukum niku panjen nggih mboten nate mriwatne tenan ngene makhluk. Makanya rukun Islam niku sing nomor 5 limanis ata'a ilaihi sabila. Sing memang sing mampu di dalam perjalanannya. Ya duwe sangune ya awake sehat. Muga-muga sing sakmenika bidal haji wangsul diparingi haji ingkang mabrur. Allahumma amin. Ki barokahi nek ngene awake dhewe. Allahumma amin. Tapi haji niku sakjane ya ana ilmune sakjane. Sakliyane rukun haji, sakliyane wajib haji. Nah niku sakliyane syarat rukun wajib haji niku sakjane wonten ibroh ruhaniyah sing kudune awake dhewe difahami. Wonten kitab haji nek mboten klentu karangane Dr. Sariyati niku lho gadah kitabe ya lumayan rada kandel. Cara maca rada blenger. Niku didhawuhna dalam perjalanan haji niku wonten nilai sofistik
wonten ibrah pendidikan sing sifatnya ruhaniyah. Dadi mboten namung sekedar budal haji wangsul angsal gelar Pak Haji. Tapi makna dasar haji niku, makna bahasane haji niku maknane bimakna ingkasaro. Maknane dadi pecah. Ana sing maknani makrifat. Haji niku maknane bimakna ingkasaro. Maknane pecah. Apa sing pecah? Nah, ngoten pertanyaane. Utawa maknane wimang makrifat. Makrifat niku weruh. Jamae ma'arif wong-wong sing duweni weruh utawa makrifat niku dimaknani hikmah, kebijaksanaan. Dadi wong haji niku lek wis budal haji, mulai haji niku kudu duweni kebijaksanaan sing dhuwur. Ngono cara wong kuno biyen. Makane napa diawali saka mikot bareng ngono nglakoni ihram dengan menanggalkan seluruh bajunya, hanya menggunakan 2 lembar kain bagi seorang laki-laki. Sing sitok dibubetne, sing sitok disampirne. Kabeh warnane putih. Makane wong haji niku enggak oleh ngangge lek wis cara pendidikane napa niku pendidikane tasawuf, pendidikan rohaniyah. Simbol yang dilekatkan di dalam baju yang hanya satu putih niku adalah simbol baju-baju yang warna-warni yang ditanggalkan. Baju sugih didukno. Baju pejabat didukno. Akhire padha kabeh ngangge klambi putih, ngangge kain putih, maknane semua di hadapan Allah niku sami. Lek wis ihram bareng ngoten terus tujuane napa? Nglakoni wukuf ten Padang Arafah. Lho ngoten jenengan tangkep Pak Haji Thoyib ya paham nggih. Nah, jadi berwukuf itu ten Padang Arafah niku wukuf. Awake dhewe diarani padang niku hamparan, Arafah niku hamparan pengetahuan. Makane wong niku angel masuk di hamparan pengetahuan lek rong iso nanggalne klambi. Kok nanggalne klambi sugih niku mlebu nek hamparan pengetahuan angel. Nanggalne klambi pejabatan rong iso nanggalne baju pejabate mlebu nek hamparan makrifat niku nggih angel. Makane kabeh didukno. Klambi-klambi ngoten niku didukno ben awake dhewe saged mlebu nek kene wukuf ten Padang Arafah. Dalam konteks tasawuf diarani wukuful qalbi. Jadi ati niki saged manter, ati niki saged mandeng ten kene Gusti Allah. Lha ngoten nek cara pendidikane. Terus sampai perjalanane napa ngubengi Ka'bah. Mari ngubengi Ka'bah terus tahallul ngoten. Pokoke mari sedanten niku sakjane lek gelem mudhari wonten. Sami kalian wudu, sami kalian salat. Makane setiap rukun Islam sing awake dhewe lakoni mulai syahadat, mulai salat, zakat, poso, haji niku wonten ruh, wonten nyawane. Dadi aja sampai awake dhewe niki salat, zakat, poso niku dadi rutinitas, tetapi jenengan dadose niku pusat spirituale awake dhewe. Saestu.
Mengki lek niku saged kecekel mlebet ten jerone atine awake dhewe. Niki awake dhewe niku mlaku sak mlaku niku rasane padhang. Mlaku sak mlaku rasane padhang. Muni sak muni maksude ndonga sak ndonga niku awake dhewe niku rasane kaya jagongan kali Gusti Allah. Lek wis ngoten awake dhewe niku enggak gampang transaksional kali Gusti Allah sing dadekne awake dhewe. Mergo napa lek awake dhewe tasih transaksional kali Gusti Allah niku awake dhewe termasuk golongane amin, wong cara wong golongane wong sing umum. Wong sing umum niku pripun? Sik transaksional kalih Gusti Allah, sik itung-itungan kalih Gusti Allah. Kamangka Gusti Allah niku rahmate sing dikekne Gusti Allah ten awake dhewe ra tau diitung kalih Gusti Allah. Lha ngoten. Awake dhewe dikai ambekan, awake dhewe dikai sehat, awake dhewe saged diparingi napa niku kesempatan thalabul ilmi ini termasuk rahmate Gusti Allah. Sing Gusti Allah mboten nate itung-itungan kali awake dhewe. Awake dhewe kudu munggah tingkat. Nah, jamaah ngaji malam Rebuan kuwi kudu munggah tingkat. Napa tingkate? Awake dhewe belajar ojo itung-itungan karo Gusti Allah. Niate jamaah yus pokoke budal jamaah mung sak derma ngenyangi perintah Gusti Allah ngongkon awake dhewe salat sing apik salat niku jamaah. Wis ngoten to. Wis gak usah dihitung. Gak usah dihitung kowe engko jamaah ganjarane 17 derajat. Aku jamaah ping 5 pira ya. Ora usah dihitung. Lah hitung-hitungan berat. Jenengan sugih bareng ngoten budal ten Masjid Madinah. Salat ten Masjid Madinah nilaine padha karo 1000 salat ten masjid biasa di luar Madinah. Pokoknya mboten Masjidil Haram, mboten Masjidil Aqsa. Lah terus bareng ngono sampean mulih nyapa Kang gak salat. Wah, celenganku sing akeh. Loh kok ngono? Aku wis salat nek Masjid Madinah. Salatku sak rakaat nek Masjid Madinah padha karo 1000 rakaat nek ngene masjid biasa. Peh mumet iki carane. Lho ngoten, lek itung-itungan kalih Gusti Allah. Makanya awake dhewe ngaten iki pun belajar. Belajar nopo? Belajar lepas. Pokoke lek wis nyekel rukuh, lek wis nyekel tasbih, lek wis tangane ngatung ten ngarep ndonga ten Gusti Allah, belajar lepas. Nopo? Belajar munajat, belajar ta'alluq murni mergo mung diperintah kalih Gusti Allah. Pun ngoten mawon. Masalah kumburine piye pun to, jenengan lek yakin mengke tata dhewe. Tata dhewe. Ya mung kadang niku rada dijajal dhisik kalih Gusti Allah. Nah, kadang rada dijajal dhisik karo Gusti Allah. Lah piye kan dibuktekne mahabbahmu ten Gusti Allah, cintamu nek ngene Gusti Allah, ya buktine cintamu ki apa? Nah niku dijajal dhisik kalih Gusti Allah. Tapi nek pun lolos ujian fa insyaallah niku semakin hari semakin sepanjang waktu panjenengan gampang digateni kalih Gusti Allah. Cinta niku sing mboten bertepuk tangan sak liyane ten Gusti Allah niku mboten enten. Harapan yang mesti dipenuhi sak liyane Gusti Allah mboten enten. Jenengan ta'alluq, jenengan berharap nek gini makhluk sak liyane Gusti Allah rentan kecewa. Ngene nggih. Nggih. Makane belajar bareng-bareng mbok menawa awake dhewe niki termasuk min ba'di minas sholihin. Allahumma amin. Pun a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Ini mengulang satu ayat. Wala ta'kulu mimma lam yuzkarismullahi alaihi. Ojo mangan kowe kabeh saka barang-barang sing ora disembelih utawa ora nyebut asmane Gusti Allah nalika disembelih. Wa innahu lafisqun. Ini mengulang satu ayat. Mergo napa hayawan sing dimaem ora disembelih hayawan sing dimaem ora maca bismillah nalika disembelih niku daginge dadi daging fasik. Wa inna syayatina layuhuna ila auliyaihim liyujadilukum. Lan sejatine setan-setan niku bujuk marang kekasih setan supaya awakmu kabeh wimang padha bantah. Lah ngene pokoke mati rak yo halal. Enten napa mboten? Enten. Kang lek mbeleh pitik maca bismillah alas pokoke mati rak yo halal. Enten napa mboten? Kamangka nalika hayawan niku disembelih kok gak maca bismillah daginge dadi daging fasik dipangan awake dhewe niki nggih dadine daging fasik. Wa in ata'tumuhum innakum lamusyrikuna. Lek awake dhewe niku manut-manut nek ngene dheweke setan, pengridune setan, manut-manut karo napa niku sing dadi karepe setan, rayuane setan, awake dhewe termasuk golongane wong sing musyrik, wong sing nyekutokne Gusti Allah. Dadi garis besare awake dhewe berusaha semaksimal mungkin maem sing barang sing halal. Hewan sing disembelih niku lek saged nyembelih diusahakan awake dhewe maca bismillahirrahmanirrahim minimal niku minimal. Nah, niki percaya napa mboten nggih monggo. Niki kula niku nate tapi nggih napa niku didhawuhi Kyai kula. Dadi lek kambing niku dibeleh kanthi pas lek mbeleh niku maca tasmiyah, maca bismillah. Syukur nek gelem nglengkapi. Dadi ajenge mau mbeleh kambing niku dilengkapi maca syahadat ping pisan. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bareng ngoten diwacane sholawat ping pisan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bareng ngoten maca bismillahirrahmanirrahim. Niku cirose Kyai kula niki namung nyampe niki napa sing dawuh niki Kyai kula. Nggono panjenengan niku duwe lara darah tinggi, ngoten. Daginge niku dipangan niku fa insyaallah pengaruhe ten darah tinggi jenengan ndak nemen-nemen. Nah, ini kabar gembira niki. Kabar gembira. Ajake rada duwe darah tinggi sing boleh wedhus sampean seneni tenanan lek ra maca kuwi. Yo tapi niki di luar penelitian medis. Tapi Kyai kula lek matur ngoten. Arepe ra percaya yo Kyai kula. Tapi Kyai kula nate dawuh ngoten. Pokok wedhus wimang lek mumbeleh diwacane syahadat, diwacane sholawat, diwacane bismillah. Fa insyaallah senajan to niku darah tinggi, maem wedhus niku pengaruhe gak nemen-nemen. Gak nemen-nemen iki maksude pokoke lek dahar niku
umume wong dharma fa insyaallah ora gampang mundak darah tinggi-tinggi. Nah ngoten. Lah lek ra umum berarti ya ora umum jenenge ra umum. Niliki kok rong piring. Sesuk ambruk bingung kancane. Artine pokok sak cukupe fa insyaallah niku aman. Ya ngoten. Makanya penting. Ning luwih penting malih ketika kambing napa hayawan napa lembu sing disembelih niku digenepi lek beleh niku maca niku. Sing luwih penting dados daging niku mbantu nur robbaniyah awake dhewe. Napa nur robbaniyah? Cahaya hati yang membimbing kita untuk dekatan Gusti Allah. Nek cara basa Indonesia ini ngoten niku. Jadi lek basa tasawufin setiap menungso niku gadah nur robbaniyah. Nur niku cahaya kalbu sing iso bimbing nek gene awake dhewe. Sing gampang ngelikne nek awake dhewe. Nek cara basa Arabe diarani nur robbaniyah. Niku gampang padang. Makanya terus ayat awaman kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fil zulumat laisa bi kharijin minha. Apa to kahanane wong sing awale atine mati. Fa ahyainahu kemudian Allah menghidupkan hatinya. Wa ja'alna lahu nuran kemudian hatinya diberi nur oleh Allah yamshi bihi yang mana nur itu akan memberi cahaya di dalam perjalanan hidupnya. Kaman masaluhu fil zulumat opok podo karo wong sing nek gene pepeteng, wong sing atine peteng. Laisa bi kharijim minha sing gak iso metu saka ati sing peteng mau. Apakah sama orang yang awalnya hatinya mati kemudian dihidupkan oleh Allah hatinya dengan nur yang diberikan oleh Allah sebagai cahaya di dalam perjalanannya hidup itu apakah sama dengan orang yang hatinya itu gelap yang mana mereka tidak bisa keluar dari kegelapan hatinya? Tentu jawabannya mboten podo. Artine nopo? Awal awake dhewe niku carane madangne ati gak ono dalan liyane kecuali makanan yang masuk di dalam tubuh kita niku makanan-makanan sing halal. Lho ngoten. Lanjute ayat iki ngoten. Makane awake dhewe lek wis awake dhewe niki napa niku penake ngomong komitmen untuk berusaha menjadi baik, langkah selanjutnya adalah makanan yang kita masukkan di dalam tubuh kita, makanan-makanan yang halal. Dengan makanan yang halal yang hati kita awalnya mati bisa hidup karena makanan yang halal menjadi energi nur yang kelak nanti memberi cahaya di dalam perjalanan hidup kita. Loh, dadi lek panganane halal niku dadi energi sing padang. Lek energine padang awake dhewe mlaku-mlaku sak wayah-wayah niku dalane urip niku padang. Tapi nek awake dhewe niku sing dilebokne niku makanan-makanan sing haram masuk di dalam tubuh kita menjadi energi gelap, akhirnya napa atine niku peteng. Lek wis atine peteng dinasehati genten nasehati. Disuwuk genten nyuwuk, disembur malah ngidul. Lho ngoten. Makane nek putrane niku diluk rada angel, ojo kesusu disalahne putrane.
Engko sanune awake dhewe lek ngekeki daharan nek ngene putrane rada ora patek bener gitu. Artinya napa awake dhewe kudu mawas diri. Lho sakniki Pak, zaman sakniki, zaman akhir niku didhawuhno. Wong wirai niku kaya nyekel agama sing nek kono diibaratno agama niku kaya wowo. Napa to maknane wirai? Wong sing komitmen cara maem sing halal tenan. Niku kaya wong nyekel agama sing diibaratne nyekel wowo. Bara api diculne ilang, mati, dicekel panas. Artinya napa? Awake dhewe komitmen belajar dadi wong sae, terus bar ngonten belajar wirai, njogo awak niki mboten kelebonan barang sing haram, niki termasuk perkara sing abot. Kudu awake dhewe napa gadah komitmen duwe cara wong nekat. Mbuh piye carane awake dhewe kudu apa sing dimaem lek iso halal tenan. Makane wingi kula gambarne kiai kula niku nyata wae. Bahkan kula siyen nate gadah kanca pondok niku saking Jawa Tengah nalika tasik ten Sanan Gondang. Kula niku yo nate ten Sanan Gondang. Ten Jawa Tengah niku unik, gadah keunikan. Jangger panganan sing didepne niku barang sing haram utawa subhat. Niku malih rupa. Kadang kula nggih kanca-kanca mawon ya enggak percaya. Mangan mie niku dicolongne mie saka kantin jenenge santri. Maksudnya dicolong iki dijukukne saka kantin urung dibayar ngono lho maksude niku. Pengen jajal tenan apa ora. Jangger dijak mangan rodok panganane rodok ra beres ngoten mesti mboten nate purun. Rumangsane beda sing di sawah. Sego beras niku rumangsane kaya dadi napa niku blathung ngoten niku napa? Uler, emoh gidik-gidik. Akhire napa? Lare niku lek mboten dikirim kali bapake niku mboten dahar. Maksudnya dikirim kok duitnya telas. Mboten utang nggih, mboten napa-napa sampai ngenteni bapake kirim malih. Rencang kula king Jawa Tengah sih. Akhirnya kanca niku penasaran, apa yo tenan to jane ini. Ini kok kaya sulapan. Nah. Akhirnya pripun? Dicobi, digolekne mie saking kantin dereng dibayar. Dimasak enak, dileserne, ayo Kang mangan, celuken Kang ae, celuk. Niku gidik-gidik. Gila nih, cacing dimamun. Wah, ya ampuh tenan ngeten iki. Awake dhewe kok mangan enek barang haram didetne berubah jan lek mboten fadhole Gusti Allah jan luar biasa. Makanya akhirnya nopo? Ternyata niku kulino kat cilik pancen kali bapake dilatih. Memang dikader calon kiai. Bapake yo ngati-ngati tenan lek maringi daharan ten putrane sampai kali Gusti Allah diparingi fadl lek barang sing mboten halal tenan mboten saged mlebet dheweke. Lek sisa ya awake dhewe ngoten niku lek saged niku. Dadi karomah sing enggak usah reno-reno, ngono maksudnya niku. Karomah sing enggak usah iso ngibur, enggak penting ngoten niku malah. Gak das dibacok niku mboten penting malah ngoten niku. Duwe karomah, duwe fadl niku sing ngoten niku sing malah mending. Lek duduk halal tenan gak iso mlebu nek ngene awake dhewe. Bahkan termasuk riwayat kula critakne wingi. Lek gurune guru kula Mbah Yai Mbah Yai Syafrawi Pamekasan. Niku lek barang sing haram utawa subhat dipuluk tok tangane pun mboten saged pindah. Ngeten tok pun mboten saged mlebu. Akhirnya didukne berarti makme niki bermasalah. Nek kiai kula mboten mandeg tapi pun mlebu ten lesan gak kena diulu, dilepeh berarti ditinggalno. Berarti daharane bermasalah. Dilalah teko murid jenenge Pak Karim Makmuk panggah blang.
Lah Pak Karim nih koncone ngaji nggih jenengan sami tibakno. Mawak blang. Ternyata abot. Kula jajal nerokne kiai kula niku abot. Kiai kula niku lek ten Samongan jarang purun kersa dahar. Nggih kula ten mriki jangger opah dijak mangan. Lha lek kiai kula niku ten Samongan mboten nate jarang. Kok dahar niku kersane jarang. Paling lek nyauri wis to mamo, pangananku iki kebul. Dadi dijak mam pilih nyumet rokok. Wis nyawang omah wis mamamu. Kiai kula iki ngoten niku. Ning kiai kula niku kok iso gak milik mam ten jaba gara-gara napa? Meh bendina niku mblek wedhus kiai kula niku. Meh bendina. Ora kok bendina lho nggih, meh bendina. Jangger lawe wedhus entek niku anu nyekel wedhus ya, dibelah. Dinggila lawuh kaya wong rem. Saestu. Dadi angel lah rada ditutne rada angel lho model-model ngoten niku. Suatu ketika kiai kula niku nate disemantani kalih nyaine Bu Nyai. Jadi almarhum Kiai Manan Sohibul Manakib Tarjimanar niku gadah sing jenenge kolam. Nek mboten klentu kolame niku ombone sekitar 5 meter, musuhe sekitar 8 lek mboten 9 meter. Kolame kolam Grameh. Ini rak dongeng mawon kula niki. Dongeng masalah panganan. Akhirnya nopo? Sing iwak niku mendinten dipakan. Kalih Bu Nyai niku disemantani, "Kung iwake kok gak tahu didol iki ge apa to jane?" Iwak Grameh ukurane blombang niku sekitar 5 meter musuh 10 meter, mbuh isine pira niku. Bendina ditukokne pakan ya dipakan, disemantani bunyaine bendina iwake dipakan kok ora tau didol. Akhire napa blombange niku dikuras. Disatno iwake niku diciruki diadane plastik jangger ana wong liwat dikeki lawuh. Wah, iya mending to. Jangger ana wong liwat gawe, "Pak, monggo niki enten lawuh." Mumet bunyaine malahan. "Monggo niki enten lawuh, niki enten lawuh." Bar niku bunyaine jangger Pak Yai Manan niku sir nyapa men mboten nate disemantani. Nah niki sing abet iki ngoten niku. Dadi lomane ngoten niku terus bar ngoten wiraine kaya ngono kuwi. Iki lek tak deloki kaya wong Rembang iki ora enak sing model ngono kuwi. Dadi duwe blombang disat ora dimaem dhewe malah jangger wong liwat diadahi kresek dikon nggih lawuh. Artinya nopo? Begitu memandang dunia ini seolah-olah dunia ini begitu remeh ngoten. Bukan hal yang sangat istimewa. Bukan menjadi sebuah kebanggaan dan bukan menjadi sebuah tujuan. Tapi bukan berarti terus kiai kula lunga niku mboten. Kiai kula niku dodolane napa niku katul niku. Jadi dodolan katul laris ndak umum. Makane duwite ya panggah akeh. Kiai kula ya trone kathah. Tapi nggih ngoten niku. Gampang nyangoni santri-santri niku sing sekolah gampang disangoni. Termasuk kula niki gampang disangoni. Zaman semonten. Cangkik welase guru kula, lumane guru kula. Nah, nyonto-nyonto sing akhlak-akhlak ngoten niku lho. Akhire kula mikir, kelase guru iki lumane kaya ngono kuwi. Ndahne ya Kanjeng Nabi. Nggih to nggih. Guru niku wiraine kaya ngono, ngati-ngatine kaya ngono. Lek negane agama Islam kaya ngono,
ndahne Kanjeng Nabi. Makane wong sing duweni iman nyedhek ruangan lungguh ten Kanjeng Nabi nikmate ndak karuan. Merga napa? Kanjeng Nabi niku sosok sing loman, sosok sing welas, sosok sing rahmatan lil alamin, sing iso ngayomi kabeh. Lho niku lho sing kudune awake dhewe dicontoh ngoten niku. Awake dhewe niku rada diceluk Gus titik ngene sorang sarungan iki. Ngarit ora gelem. Kathah mboten? Kathah. Diceluk Pak Yai titik ngene wis nek endi obah sorang sarungan. Bahkan kiai kula niku mulai sering wangsul kuliah nang mampir ten dalem iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tiba no kiai kula niku ten dhuwur wit napa niku nangka. Golek ramban penek. Usiane pun pinten? Pun hampir 80 niku sik penggane golek ramban. Kiai kula kan mek ngoten niku. Makane kula niku isin dadi santri kok gak sampai sregep. Isin. Termasuk kiai kula niku disiplin. Ngaji niku jam itu mulai. Kok jam itu punjul 5 menit. Tembur niku pun enten tulisane. Kiai kula ngenteni kali ngerokok. Muridku orang teko. Disiplin kiai kula niku. Nah, niku termasuk lek awake dhewe niku sing paling penak gampang oleh barokah guru, carane napa niru gurune dalam hal-hal sing positif. Gurune disiplin, belajar disiplin. Gurune wara, wirai, gak gampang pokoknya nek barang dimaem yo belajar ngoten niku. Gurune loman yo belajar loman. Gurune welas yo belajar welas. Ojo malah awake dhewe gampang nyengkreni kalih tiyang. Ngenten napa mboten? Cengkre diwori angel. Ngenten napa mboten ngoten niku? Kathah. Nah niki penting ngoten niku. Pun. Dadi pentinge daharan sing halal niku dadi energi padang sing iso madangi atine awake dhewe. Senajan to awale atine awake dhewe niku mati, lek barange niku sing dilebokne niku halal dadi energine padang, akhire atine awake dhewe padang. Tapi lek sing dilebetne haram, energine peteng, dadine atine malih peteng. Kadzalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'maluna. Kaya mengkono lho Gusti Allah maes-maesi nek gene wong sing kafir, wong sing rusak tur gawe kerusaan sebab perkara sing kahanane kabeh padha nglakoni. Dadi kerusaan peteng dedete atine awake dhewe ora merga wong liya ning merga awake dhewe, merga lakune awake dhewe. Makane sing paling penting awake dhewe niki lek wis lungguh ten majelis ilmu ojo gampang dadi kocone wong liya. Ayo awake dhewe ngaca dhewe, muhasabah dhewe, ngitung napa sing dadi kurange awake dhewe. Lek awake dhewe niki saged ngitung apa sing dadi kurange dhewe, awake dhewe niku iso ndandani awake dhewe. Aja sampai awake dhewe niki kokean waktu luang dingge ngitung kurange liyan. Lek iso awake dhewe niki waktune kurang dingge ngitung awake dhewe, sibuk ngitung awake dhewe. Merga napa wong niku lek mbiji liyan dudohne wong niku kurang penggawean.
Wah, kok ngene, kok ngene. Niku berarti kurang penggawean. Artinya kurang penggawean berarti tiang niku gak sibuk karo awake dhewe. Makanya disibuk nih awake dhewe niki ojo sampai ngitung wong liya lek iso ngitung awake dhewe. Syukur lek jenengan sampai muni ngene. Misalkan Gusti wong niku nyawang kula kok sae. Kula khawatir wong niku nyawang kula sae tibakno kula niki mboten sae. Nah jenengan nate napa mboten khawatir ngoten niku. Dadi lek iso awake dhewe niku sampai duwe mrino ngoten niku. Gusti kula khawatir wong liya nyawang kula niki sae tibakno kula mboten sae. Ojo malah diwale. Wah, gila. Tibakno aku iki disawang wong, tibakno CA apik. Lek awake dhewe niku kepedean. Wong nyawang awake dhewe rumangsane awake dhewe niki panggah apik, gejeglong ora semerep. Makane awake dhewe kudu duwe kekhawatiran. Wong nyawang awake dhewe apik tibakno awake dhewe dereng sae. Gusti kok kathah wong nyawang kula sae, kamangka kula niki tasih dereng sae. Muga-muga sawangane wong ten kula sae niki dadi donga kanggo awake dhewe saya suwi mundhak sae. Lha ngoten. Jadi penting lho ngoten niku. Ya, apa adan niku punan. Nah, ditutup. Awaman kana mayitan wa kadzalika ja'alna fi kulli qaryatin akabiru kaya mengkono wi mang lho Gusti Allah ndadekne ing dalem saben-saben desa wong gedhe mujrimina sing lacut liyam kuru fiha sing padha gawe tipuan-tipuan nek ngene qarya. Riwayate ayat niki Abu Jahal niki ngrusui Kanjeng Nabi lek dakwah. Akhire Kanjeng Nabi Muhammad niku didhawuhi Gusti Allah, wis ora usah kuwatir Kanjeng Nabi, ora usah kuwatir Muhammad. Mergo apa? Ya wis ngono kuwi sok lakune. Sok nek donya niki nek desa-desa, nek kutha-kutha, nek negara-negara mesti ana penggede-penggede sing lacut. Penggede-penggede sing lacut. Sing gampang gawe tipu. Artine napa? Wis ngono kuwi sunatullah. Dadi nek awakmu dimusuhi wong gedhe-gedhe Kanjeng Nabi, ya wis pancen ya ngono kuwi. Makane ora usah kaget. Mergo apa? Sing biasane tukang tipu-tipu ora malah wong cilik-cilik, malah sing wong gedhe, mboten gedhe awake lho nggih. Mboten sing gede-gede. Wong cilik-cilik ini ku arepe ngapusi malah ndredeg. Mergo ra patek tatak. Sing gede-gede niku malah kendel mergo bodho tatak rumangsane gede. Dudu gede awake. Lek gede awake. Ha iki gede awake. Pun muga-muga kula panjenengan sami kalian Gusti Allah ditata manahi kados manahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditata akhlake kados akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipun paringono nasib ingkang sae, dipun paringono sehat jasmani rohaninipun, keluarga sak putra wayah kula dipun takdiraken diparingi sukses donyane nggih sukses akhirate Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع مشايخنا ومشايخهم إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم أهلنا وسلم ذريتنا من فتنة هذا الزمان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله الموفق لأقوام الطريق والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.